Ciek hari ini sama cewek di admin ini ya. Bos Ciek ini. Kali ini bos Ciek luar biasa ini. Ditemani cewek Ciek. Wis mari ngeprint iki gede. Wis iki di administrasi ya, Bi. Sono, sono rakyat kabari, pri. Wah, iki Ciek iki. Iki jenenge Ciek. Wis bungane sing tekan iki. Iki ger kerja. Ya masuk kon jepuk. Bungane.